Hei SpongeBob, aku nemu buku togel anyar. Tutor cara soge instan ala pesulap ungu. Apa iya? Pertama golek gurita dipecok ndase dekek isor bantal. Sat cuk. Kepingin soge ku nyambut gawe. Awakmu kan nyambut gawe dadi pegawai negeri. Wis soge gurung, piye kate soge? Gajiku rungkat disedot kakek Zeus. Iku lho rungokno. Dadi pegawai negeri percuma. Rizki dadi baser sakulan iso tuku Pajero. Mosok sih? Padahal kerjane mek maidoi pemerintah. Awas ditekani tukang bakso. Aku ono ide bisnis. Assalamualaikum, niki kula dodol wafer rasa telek doro Bradia Promak menawa lek loro murus. Apa kau bilang 3 periode? Loh mboten pak. Sing kena kon. Kula dodol coklat pak. 3 periode. Loh piye 3 periode. Gak waras. Wis budek mengong. 3 periode. Awakmu kan mantan sales Honda. Coba lek promosi sing kreatif. Coklat asli Qatar, mangan coklat iki dijamin auto sultan. Awakmu percuma dodol coklat, yo pangga gak suge-suge. Nah, mending tuku tasku. Wah, iku tas opo? Tas iki jenenge Muslimin Dior, sing gawe wis mualaf soal. Ah, mek ditemek tok ora dituku. Kula purun, Pak. Kula purun. Matur nuwun yo bocah-bocah, muga dilancarno rejekine karo Gusti Allah. Bocil-bocil.